sumbang semua. Thank you.
Siaga campur sari widya laras kenging para pratangga apyar busana nira lir surya wadalira saking celoni di arsa madangi jagat tumungguh mungguh paning sapucaing wukir merbabak bang sumila yara soroteng surya megolan gunung gunung miat langgan kalading kalayang hanggar panda muncar oh
menika wajib dipun jawab kecuali salamnya orang salat. Nggih. Kula bali malih Bapak Ibu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kula donga-dongaken ingkang jawab salam kula benjang mengke wonten kanane mlebet surga ning kanane. Nggih. Haa. Kirine mbah besok. Nggih, matur sembah nuwun kunjuk dhumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dhumateng pamengku wilayah. Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya saya hormati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sesarengan kadang-kadang campur sari widya laras. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Widodo sarjana ekonomi. Mijil saking tlatah Mega Mendung Puncak Bogor. Wonten ing kawedangan siang menika sawan pingantuk kakurmatan tinimbalan dawuh saking keluarga agung Bapak Patri dalasan Ibu Mahmudah ingkang sampun kepareng netepi darmanipun yang asepah hamalakramaken putra-putrinipun menika ngunduh mantu jeh menika Bagus Pria Anggoro ingkang sampun kalampahan dawuh kalian Dyah Ayu Gita Resti Amelia putri saking Bapak Suwardi dalasan Ibu Tutiana mugiyo kagem Sri Pinanganten kekale dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah latan sapik atau berkaipun Gusti ingkang moho kawoso amin ya robbal alamin. Dan tentunya semoga kedua mempelai cepat diberi momongan baik yang soleh maupun soleha amin. Bapak Ibu para tamu undangan semuanya, sebelumnya kami mohon maaf apabila Bapak Ibu para tamu undangan yang hadir di kesempatan siang hari ini yang tidak bisa memahami bahasa kami, jangan khawatir, nanti akan dikolaborasi dengan bahasa-bahasa nasional. Tentunya suguhan-suguhan dari campur sari Widya Laras nanti tidak hanya menyuguhkan tebang-tebang campur sari saja Bapak Ibu, okay? Nanti dipersilahkan yang mau request lagu baik tebang-tebang nasionalnya, pop dangdut maupun keroncongnya kami persilahkan bergabung bersama dengan campur sari Widya Laras. Para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan Widya Laras kalau dangan siang menika sowan sining guyung kadang-kadang seniwati ingkang sampun samekta wonten catur Widyawati dan tentunya didukung duo ganas. Nah, satunya baru ganti busana kalau tepengaken setunggal bakal setunggal kadang seniwati ingkang nyeng guyung Widya Laras mijil saking tlatah Sragen asri. Nah menika Dyah Ayu Gea Monika Bukelwati sayang wes wilujeng siang wong ayu. Wilujeng siang Kang Mas. Aku dina iki ra bayang ra apa-apa Pak Wit. Lah piye? Tenan. Aku anggere disandingi karo adikku wedok iki wis ra bayaran ra apa-apa. Hari ini kita sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga wong ayu ngonten tuk momongan meneh ya. Lah momongan iki ning dase malah. Lah lah kae iki separo-separo kok nyambut gawe. Nggih. Dipun sekecaken rumiyin, Dyah Ayu ya. Ugi sining kuyung kadang seniwati mijil saking tlatah Ngayogyakarta. Nah, panjenenganipun Dyah Ayu Yuli. Oh, wilujeng siang wong ayu. Siang Kakak. Rak yo cek penak-penak bae to. Alhamdulillah pangestune Kang Mas. Bocah nger pawakane gedhe dhuwur kaya pramugari ngene iki. Pripun? Nyos pokoke. Amin amin. Nah, dipun sekecaken rumiyin. Ugi sining kuyung kadang seniwati made in Kota Wonogiri, Jawa Tengah.
Ini juragane waduk Gajah Mungkur proyek baksonya di mana-mana. Sing kakung, sing putri saat ini wah juragan jamu. Aku kok di promosake dhewe jamune apa? Diayu Yati Hapsari. Tasih salehke wong ayu. Tak tak tung tak tak. Ugi tasih setunggal malih ingkang nyengguyung Widolaras sampai gantos pisana Dyahayu Rizka Mo Rizka. Oh, ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng siang wong ayu. Ora apa-apa, Mas, ora apa-apa. Lho kaya ngono ta? Aku ki wonge ra nesunan ta. Pokoke dina iki boga yo disantet. Heeh. Kok aku nek aku saiki menang akan main alus saiki. Main duri. Iki ki kok. Kono iso main duri, aku iso main duri, Mas. Iso nengah barang ya. Kuwi kok. Wah, titen ana enten ana pitik mancine wong ayu. Jek aa aku ki. Rak yo seger waras ta wong ayu. Alhamdulillah nang esune aku ki. Usahamu tambah lancar to. Lancar. Oh, saiki malah buka agen ngendi-ngendi kok. Oh iya, Mas. Nggih, dipun sekaken rumiyin Mbak Yati Hapsari dan tentunya nanti didukung satu lagi Mbak Rizka Mo Rizka. Ugi kalau kita piyambak Pangandali Woro Ki Bukil Hati Prayetno Mijil saking Kota Bumi Sukawati Sragen Asri. Dan juga tentunya didukung nah, pimpinan dari Widyo Laras Bapak Widodo Ar Pak Aryan kemarin jemeneng monggo Mijil saking Kota Indonesia Raya. Kowe ki mbok tutupi kok mat. Potong. Salah potong. Good afternoon, Mister. You can speak to English? Tuh bisa, Mas. Curahkan ini Widyo Laras ternyata kayak sakit banyak. Oke, sami sehat ya Pak Wid? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dinten menika bombong raos ing manah saged sowan wonten dalemipun Pak Tri, dalasan Ibu Mahmudah kepareng Asung Panglipur dumateng para lenggah para tamu ingkang minulya. Meyak sepening swasana kadhang sang menika kadang-kadang Widolaras mungkin badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut ingkang kibot nggih. Ah Widolaras ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi ngrahapi darsa mun sumadyo sinambi laras Widyo Laras sening kuyung garangan audio sound system dan juga cerah foto video syuting. Semoga cocok. Bening swasana kanca-kanca Widolaras campur sari monggo diaturke atur pambuka lumantar lelagon emosi. Dos rojek, tanpa tuko,
Saking kadang-kadang campur sari widyo laras lumantar all artis wonten Mbak Dea, Mbak Yuli, Mbak Yati, ugi Mbak Widodo nggih. Kawareng katur kala wau menggah lelagon caping gunung apa to nggih.
Oh, perahu layar. Wonten rojeng perahu layar ugi tawang Mangu Indah. Tentunya kami tidak lupa akan selalu mengingatkan kepada para hadirin, para tamu undangan semuanya, karena kita masih di masa pandemi. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya, nggih, himbauan dari pemerintah harus selalu menjaga protokol kesehatan. Tentunya harus mencuci tangan, memakai masker bagi yang tidak menikmati santap siangnya. Nggih, yang menikmati tetap dibuka dulu maskernya. Nggih, Bu, nggih, nggih, Pak. Dan tentunya harus selalu menjaga jarak. Nggih. Monggo Bapak Ibu para tamu undangan semuanya yang mau request lagu baik tebang-tebang campur sari maupun tebang-tebang nasionalnya Pupung Pinanggih kalian Widyo Laras. Keluarga besar dari Surabaya, Mojokerto, Magetan. Nggih, nanti ditunggu. Yang mau nyanyi monggo, yang mau foto bareng kali Google nggih kami persilahkan. Nggih, sinambi nenggo anggenipun para lenggah para tamu ingkang badhe rekes lelagon utawi ingkang badhe dono swanten masipun lumantar Widya Laras dipun jumenengaken setunggal boko setunggal kadang seniwati ingkang nyengkuyung Widya Laras. Iki wah, adikku wedok saka Sragen sik. Iki pamundutan YouTuber pokoknya giat dijumeneng kesek. Sumpah YouTuber ini kabeh ini nge-fan kaya ngarep ini karo MC ini belas loh kemarin jumeneng lo ngayu dia hayu ke ya Kang Mas Lagi. Oe o oe o wong ayu wong ayu. Sowanmu padha ora to iki ya kape-kape mbok gedhek iki sinom lho iki. Iki nyambut gawe kaya Mas Bokeh. Iya wong ayu. Wah. Sampun wonten request. Pamundutan nggih saking Eyang Kakung saking Kelatan Jombang. Oh Jombang. Bokoroto nggih Pak nggih. Jawa Timur. Oh Jawa Timur tanggoku berarti. Walah kowe iki kok ya kuwi kali Brantas ngetan sithik ku lho Jombang. Aku ki sedelok maneh ngono ya wis teko Ngawi lho. Piye to? Oh kowe iki ya cek tlatah Jawa Tengah kok ya. Ngawinan kok iki kok. Ngawine ndi? Ngawinan. Nganjuk. Ini ngatur ke wilujeng siang wong ayu derek mang ayu bagyo wonton dalamipun Bopo Patri utawi yang terkenal di mana mana Pak Klawor. Ngapunten lho Pak G. Nggih, niki wonten kasrat wonten niki Pak Klawor. Pangapunten lho Pak. Ing ngapunten ta Pak Klawor menika? Yang di sebelah sana. Oh, sebelah mriko. Walah nggih Bu E. Nggih. Ugi dalasan Ibu Mahmudah kepareng menika ngunduh mantu wong ayu iki. Bagus Priyo Anggoro kalian Mbak Gita. Nggih, semoga jadi jodoh dunia dan akhirat. Amin. Amin. Aja nganti pegatan, ya toh? Aja kaya aku, nang meteng. Heeh. Nggih, bawane melok nemawon nggih. Iki sliramu ngaturke bawa. Heeh, ngene ya wong iki njubuhke swasana karo nyarenge anggenipun para lenggah ngrahapi dahar, diaturke sing kira-kira cocok. Heeh, pelok 6, Co. Ajar ya Mas. Ra dadi ngapa? Ajar ya Mas. Pelok 6. Mociroci. Bismillahirrahmanirrahim. Kang Mas Bogel di sini. Piye wong ayu? Heeh. Aku ki tenan kok bobong, rasane ngatiku tenan. Yo. Ta tunggu seliramu iki lho wong ayu seliramu asli gea kembali.
ya kudu ngene iki iki. Entuk ku gadang-gadang cilik tak gedheke wong ayu. Bareng gedhe. Lah ya kok gedhe sok-sok ki anggirane gaya-gaya ki ora matok aku. Nek ngene iki jan tenan, kowe njaluk apa bakal tak pinangkani wong ayu. Tenan. Kowe arep ngersake apartemen tak kontrake. Kok kontrak to? Loh, lah ya dasi ku kontrake. Ngersake mobil pek jero tak sewake. Lah kok nyewa, Mbak? Lah piye isone ngono. Ngono. Sedina 500 lho. Monggo. Rawo. Dak pilih Pak Wit menika. Nggih Pak Wit. Mriko-mriko mboten ngedalke. Pak Wit persone telingsingan. Wis jane lah, monggo. Cak ba Pangkur Semarangan asli gaya 5 tahun yang lalu. Jenenge Pak Anom. Lah yo, biyen ki Abah almarhum. Mas Leng. Wah, kuwi ning dine-dine iki ora gaya ora kok. Dhisik. Saiki sing nemu Pak Wit. Wah, ora tenan, Mangga. Rujuk nek awake dhewe bojoan ora dadi masalah. Nah, anggap aja itu tidak ada. Dadi pengen bobok ya, Mas. Ora tak bobok. Oh, ya, ya. Saken apa di kok sajake ya Allah sapa lho Pak rokok ngelapi ya apa lho tenan aku ki nek urunge suaramu ngono wis pengen bobok gak malah melek terus aku. Aki dawae apa wong ayu sing kira-kira nyamat langgam layung mawon. Oh ya. Dipun pinangkani tan kantun kagem dulur-dulur ingkang mantuk lumantar video laras wonten Mas Bimo Fitri, Ibu Cindy, Ibu Sri, Mbak Wiwin. Alhamdulillah hari ini Mbak Wiwin di TKP. Iya. Ah, support ganas. Ki ning dining di jan luar biasa kok. Monggo, buka celuk. Kalayong layong ah.
Sing nyanyi sapa gel? Genah gel anu. Pira kuwi regane? Alah sakeke aku ngono. Tansah janjeng sesuk nganggur ora. Ya kono dimaklari. Oke, kalau begitu 10%. Open BO. Astagfirullah. Lah jare kon maklari apa ya kuwi to? BO itu apa? Bugel. Ayo apa? Bugel loper. Bugel loper kok. Monggo. Moga ami janji kang tas titis lulus Raharjo wong ayu. Wah, jane lo tenan. Ki mau langsung supportermu kuwi lumantar YouTube. Bawane dak pilih langgame ya pas. Hang, apa ki mau? Kelayung. Lumantar Mbak Gia. Ini luar biasa. Tentunya tidak lupa kami ucapkan selamat siang. Selamat datang kepada para tamu undangan semuanya. Nggih. Selamat menikmati hidangan yang telah tersaji dan juga selamat menikmati berandari kami campur sari Widyo Laras. Nggih, mengke wonten pamundutan yen ing tawang ana lintang menika ingkang ngersakaken panjenenganipun Songsong Agung saking tlatah Jombang. Panjenenganipun Eyang Yang Roto. Nah, Ki Dik Yuli iki sak bawane sing dikersake iki mau wis maringi tindih lumantar Widyo Laras. Mbok menawi panjenenganipun Bapak Roto saking Jombang badhe nyarirani piyambak, kawula sumanggaaken. Nek biyen pancen tak nggih pameswari, lan saiki wis piye ya wong slingsir lho iki. Oh. Ganti plat nomor wayahe 5 taun iki. Ganti plat. Ngene wong ayu. Nggih, Kang Mas. Iki nuhuni dawuh panjenenganipun Bapak Roto saking tlatah Jombang menika Eyang Kakung bilih kepareng ngulingaken langgamipun yen ing tawang ana lintang jangkep sak bawane. Iki kanca-kanca YouTuber nyebar godhong koro bar iki diwalik
ana lara ati loro, wah pamrihane iki. Loro. Lara ati loro IRICK adik kulanang Mas Doko. Juga wonten Mas Tarno Tania Jaya klangenane iku Podang Kuning. Ugi wonten panjenenganipun Mas Bimo Fitri, ada Mbak Purnama Kinanti, Mbak Delpus, wah pirang-pirang Mbak Nia. Pirang-pirang kok kayak ya Mas ya. Pokoke engko siji boko siji. Iki dhateng sih. Wonten mriki nggih sampun standby niki. Lah iya. Cinta pokoknya. Ah pokoke wis wah anggarane Mbak Wiwin iki di TKP kabeh mlayu ning Kidul Laras. Kadang wis jan penak pokoke. Monggo. Nggih matur sembah nuwun Kang Mas sampun di. Nggih. Diparingi wedal nggih. Nah niki ibu-ibu, ibu-ibu sing tengah sing lho Mas. Jangan lupa pokoknya nanti pasti minta lagu deh. Wes joget lah ya dewe joget. Kuwi mau iki. Langgam dijoget iki. Semangat ya. Kalah kau dewe lho. Ini padahal tadi langgam lho, Bu. Ibu mampunya lagu, Bu. Nggih, ada lagu. Mas amplope pengantar dereng, Pak Bos. Paring ini. Ya, dibawani Cahyu. Wong loro no Mas. Oke, nuhani damung panjenenganipun Bapak Rata, Eyang Rata. Nggih. Mociroci. Ya denger. Reka-reka. Ya. Yening tawa. Eh, tak kandani ya. Aku ya ngantuk ngerti ra. Nang iki ya daulat tok dhuwit. Malah aku ngono dawuh kaya. Nyawang siramu gitu, lah, sok kapan ikut dilarani? Larani ngapa? Orang yang sowan-sowan. Maksudnya itu nyanyi gitu. Ya muka-muka teko besok. Iya, aku kita mau apa? Lah yo, maksud. Aja kok daftar sana lo. Gak, tak buka usaha nyar. Oh ya, amin. Nonano. Saya gampang sur yo. Nano nano. Wei wei, rata dia. Sinok se. Tani.
ngenteni padang rembulan. Oke, hari ini juga live streaming ya Mas, bersama Cerah Foto Production atau Cerah Foto Cijanto. Matur suwun. Diatur yang ingin tawan olitang spesial kagum keluarga besar dari Jombang dan Surabaya Mojokerto Magetan. Monggo yang nonton kemarin Jumeneng beksan tayub sinarengan kadang-kadang video laras. Thank you.
Ibu Farida. Ibu punya lagu, Bu? Nanti habis ini dibawain. Iya, enggak apa-apa. Nanti ada amplopnya, Bu, tinggal nulis ya, Bu, ya. Keluarganya berapa, Bu? Keluarganya ada berapa? Satu apa dua, Pak? Mana lagi, Bu? Enggak, pokoknya yang dok harus diisi ya, Bu. Ngarep.com. Ngapunten. Ibu Farida, deket saya, yuk. Nanti lagunya ditulis dulu ya, nanti habis ini dibawain ya, Pak, ya. Adep sana, Bu. Nanti kalau sampai rumah bisa dibuka lagi ya, Bu, ya. Di HP kita ya. Ketik cerah foto, kalau enggak video laras ya. Kita joget lagi. Ini Jeh matur sembah nuwun Mbak Yuli sampun kepareng ngaturaken yen ing tawangana lintang tan kantun kagem keluarga agung saking Jombang. Tentunya tidak lupa kami mengucapkan selamat siang, selamat datang beliau Pol Suska Drap 1 Jakarta. Menika Bos Tommy nanti juga dipersilakan untuk bergabung bersama dengan Widyo Laras. Sekali lagi kami mengucapkan selamat datang Pol Suska Drap 1 Jakarta. Tentunya nanti ditunggu partisipasinya bergabung bersama dengan Campur Sari Widyo Laras. Jeh, boten kata lumpen menika nggih. Dipersilahkan nanti yang mau request baik tembang-tembang Campur Sari maupun tembang-tembang nasionalnya, kami persilahkan untuk bergabung bersama dengan Widyo Laras. Kengko wonten pamundutan, wonten loro ati loro spesial buat RICK ke adikku Lanang Priyohandoko, ugi Mas Bono dan juga juragane Bakso Sebro. Ini Bintaro 2 mau jani ya diatur ke lumantar Pak Wit ini dereng marem. Nggih, ugi panjenenganipun dalang tengkleng. Ki dalang tengkleng saking tlatah Boyolali saking dadi juragan sapi Pak Wit. Nggih, menika ngersake lagu ingkang anggit panjenenganipun piyambak wonten imbang ana katresnanku ugi panggudan katresnan sing nembang Mbak Gea. Nggih. Mengke Pak Tengkleng nggih, mengke Mbak Gea kajenge ngaturaken imbang ana katresnanku ugi panggudane katresnan. Nggih, wonten lali janjine tlingsingan. Nah, mengke spesial buat yang punya pondok gede Mbak Wiwin. Nah, beliau ada di TKP tempat kejadian permainan Widyo Laras. Nggih. Nah, Mas Bambang, Mas Bro NTB. Wah, juragane bakso Jeng Sri Medan medine cokek. Iki dek wakit. Pokoke tunggal pokoke tunggal nyen pangapunten boten saged kasebat tunggal pokoke tunggal boten ngirangi rasa hormat kula untuk YouTuber-YouTuber penggemar Widyo Laras. Ada Mbak Evani Ratnasari. Lho. Kok ya ngechat ning kene iki lho. Aku tak nonton bebekku. Aku lho iki dudu ra mungkin playere. You and me kok sombong. Kene genti Dek Yati Amsari, garwanipun Kakang Menaik Maru Jemeneng. Thank you.
siang wong ayu. Lajeng siang. Ke awak dhewe ngaturke pinuwun gung tanpa upami kagem panjenenganipun Bapak Widodo kepareng jumeneng ke awake dhewe. Ngertine awake dhewe iki suwe ra ketemu ya wong ayu. Suwe banget ya, Mas. Lah iya. Iya alhamdulillah. Nggih. Nggih matur sembah nuwun, Pak. Oke, pentel kecakap keluarga besar Surabaya ngoten. Pundi, Pak? Magetan. Nggih. Mengke pentel kecakap. Kok ya kowe iki kok. Ini kalau masalah begitu cepat. Nggih. Ada pentel kecakap keluarga besar Magetan. Mengke wonten lorati loro, wonten imbangan katresnan niku adalah le janjine telingsingan nggih. Setunggal boga setunggal mengke dipun pinangkani sinarengan kadang-kadang video laras. Lorati loro cahyu diaturke menika spesial buat RICK Production. Iki Priyo Handoko. Mas Priyo. Heeh juragane bakso Sebro. Anjir. Heeh. Belajar nggih Mas Priyo. Oke Mas Bambang. Mas Bambang. Mas Bro, Mas Tarno Tania Jaya, Mas Jendau ya. Mas Jendau ya, Mas Andri, Mas Adi. Iki Mbak Purnama aja lali. Mbak Pur, Bunda Win. Bunda Win saiki. Yang lagi pondok gede. Yuk cok, diaturke loro ati loro. Hey!
tak pernah mati nanti. Dan juga youtuber-youtuber Indonesia. Aje matur sedan pun loro ati loro sampun keparang katur ugi wonten anake sapa Mbak Wiwin kelegan menika nggih Mbak Win nggih mugi-mugi Mbak Purna makin nanti sehat selalu panjang umur je wonten pamundutan saking keluarga besar Magetan Pentil Kecaket nembang piye Mbak Aje matur sedan pun mboten lho juga caket Pak nggih oke siap dan juga nanti ada lali janjine telingsingan ugi wonten pamundutan keluarga besar Mojokerto ngersake gubuk asmoro dan juga podang kuning jih mungkin dipun pinangkani dan tentunya Pak Tommy dipersilahkan nanti untuk bergabung bersama dengan Widyo Laras ki gilirane Mbak Wiwin durutnya kan gini sik tode kok gini ya mangga keparang jemeneng Mbak Wiwin. Wah, wow, ngoten nggih. Okay. Ngene di RSK dulu. Padha-padha you're welcome tentunya Bapak Ibu nggih. Nah, karena ini yang kita tampilkan salah satu penyanyi yang super power ya. Juga salah satu pemain futsal. Kemarin juga aku iki penyanyi kok kaya
aku wis ayune koyo ngene lho, mosok mbok arani pemain futsal lho. Lah kowe iki wong yo ngene lho, Dik. Jenenge penyanyi iki tampil begitu tampil iki ya sing lembah mana po lagune koyo macan luwe. Terus? Wah, koyo. Lah iki ki tularan Pak Is kok magetan iki lho. Asline jamos pati Pak iki. Ora gareng kok, Pak. Tak didoki sisan. Ora gareng, Pak. Lah iki Ibu. Lho, gonjos. Hah? Asli kurang gareng iki nggih. Oke, tebang Ibu nggih. Alhamdulillah. Ah, kurang gareng. Oh, lha iya. Menika to. Alhamdulillah. Pabrik gula. Kula anu, Bu. Bu. Kula etan masjid menika. Nggih, etan masjid, nggih. Paron Kudus Mbak Gep. Nggih, etan masjid kula nggih. Mengke nembang Ibu nggih. Nggih. Nang nggih. Wah, Pak. Bojone asli Mak. Mriko Pak kurang gareng. Pak malah wis apal wong gemolong seragen wis gak iso ngapusi aku. Lah nggih nek bojone asli kurang gareng, pabrik gula. Nggih Bu, mantap. Wah, luar biasa keluarga besar Magetan. Dikayang ke joget sedoyo nggih. Lagune pentol kecokot. Napa Pak? Wah, lho Dek rungokno. Bogel mania. Bogel. Nggih. Nggih kula Bu nika. Ya Allah. Nggih. Siap-siap nggih. Iki reunian awake dhewe malahan kowe kok ya marake lho. Bogel, bogel. Nggih. Pak Wit, pun gelar kloso mawon. Iki awake dhewe ora sida nyanyi, malah anu rembukan. Sok aku kok kosok-kosoke kaya ngono, cah-cah. Nggih. Ya Allah. Ya Allah. Pokoke tenan nggih, Bu nggih. Wah, kaya ora sing delok joker to lek. Kok ya senengane lho. Raiku mawon. Ayo musik, Mas. Oh iya, salam-salam dulu. Salam-salam dulu buat Mas Semar Mulyo, Mamasku Bebep, Pak Ari Widodo sing duwe omah akeh. Terus Mas Adi. Nah, yang dari Seragen. Terus sapa meneh ya mau ya. Lali aku. Pokoke kabeh, pokoke kabeh matur sembah nuwun. Pentil kecakot. Mas iki mantul lho. Semar Mulyo. Lah iya, ke Rizka Lovers kae. Kopo-kopo arah sido ki piye to saur magetan bergoyang monggo rombonganipun magetan susu bergoyang yo rasane ra karuan susu susu rondo rasane rada setarik sis kaya kowe iki lho magetan bergoyang monggo Bu. Tak apa.
iki ngene sisan. Tambah malih monggo. Iki ana gubuk asmara, ana kodang kuning, ana tembang kangen. Tembang kangen. Tembang kangen garape Tayub, Mas. Pak Dhe ngersake napa, Pak Dhe? Tembang kangen ditayubne. Kali Mbak Gia. Oh, iya. Sing dipilih iki kowe kok dina iki. Ayo, Mbak Gia capcu. Kok aku ono karo iki yo. Yo Dhe yo. Bersama dengan Duo Ganas, tentunya ini spesial untuk keluarga besar Magetan ya Pak G. Dan juga nanti ada gubuk asmoro, wonten kodang kuning. Wah pokoknya gayeng Pak Wit menika. Alhamdulillah. Juga tentunya untuk youtuber-youtuber Indonesia ada Amira Wijayanti, ini Bogel Mania Sengal Cibitung. Tenan kok, iya, Mas Pedu, ini Bogel Mania Karanganyar. Nobar Mas Jendaho ya, lorati loro, sinyalin Mbak Gia. Jangan lupa ya, bandeng prestonya yang banyak. Mas Jenda kan lagi pulang kampung. Mau wis tak uneke no, dadak. Hei, kan Mbak Gia gak mau. Gak apa. Ya Pak Bambang baik koplo. Oke. Siapa nih? Bu Win udah di sini. Ya Allah Pak Dhe mampang, lo kayak gunung. Ano. Om Bungki, Bu Endang, sembari Mas jualan Tarno, lagi. Tarno. Apa nih? Bro PKT. Penggemar bokel bokel tenan kok aku ki nek dijumlahno 316. Oh koyo ngene modele. Lho aku ki nek ngono gak foto lho. Lagune no S wes ora kanggo. Kembang kangen, iki wujud katresnan.
sampun nggih Pak De. Ade sampun Bu nggih. Berkah pokoknya sehat selalu. Amin. Monggo Mas Boke. Nggih matur sembah nuwun duo ganas wonten Mbak Rizka ugi Mbak Gia. Keparang katur menggah tembang kangen nuhari dawuh keluarga agung saking Magetan. Gentos menika keluarga besar Mojokerto. Mana nih Mojokerto? Sebelah mana? Mojokerto, Mojokerto? Wah, cek. Mojokerto digoyang ya, Bu, ya. Pokoknya keluarga besar Mojokerto gentos goyang. Ampun kalah kali Magetan. Ya, wonten gubuk asmoro, ugi podang kuning. Ah, monggo giliranipun Mbak Yuli. Playernya You and Me yuk, dino yuk. Oh, karena playernya You and Me ya? Wah, elok tenan aku yuk. Iya. Wih mau ini bareng ke Surabaya loh yuk, langit teko mau esok loh. Luar biasa. Meripatnya yura ngantuk loh, elok. Orang tapi emang modelnya ngono kok. Nyopir dewe kok. Ini ngomong modelnya. Edian tenan aku. Ini ngene Dek Juli. Apa mas? Nah, pamundutan menika gentos keluarga agung saking Mojokerto. Mojokerto. Wonten gubuk asmoro, wonten podang kuning. Podang kuning. Nah nanti juga podang kuning spesial untuk Mas Tarno Tania Jaya. Oke mau wonten ingkang ngersake kutut manggung bareng ya Pak nggih. Lah lah lah. Wah, jar yes. Biasa ya Mas ya. Heeh, iki dalang tengkleng kok klangenane Mbak Gia. Nggih. Ya masih bersama Campur Sari Widya Laras tentunya spesial buat keluarga besar cerah foto. Heeh. Pokoknya dimanapun berada ya Mas ya. Wayo dan gayang ke Widya Laras Campur Sari. Yeah.
monggo, Bang. Nambah meneh mboten, Bu, Bapak. Iki aja lungo sik. Kereng. Genti pasukan ungu Jombang, keluarga pasukan besar ungu. Jombang. Nggih, keluarga besar Jombang. Ini iki nuhari dawuh pamengku gati. Ibu. Nah, apa, Bu? Keluarga besar Jombang lagune Jambu Alas. Nggih, Bu, nggih. Oke. Yang sudah siap semua. Nggih, Bu, nggih. Keluarga Jombang lagunya Jambu Alas. Aje. Juga nanti ada permintaan Lali Janjine. Nah, mereka Mbak Wiwin dan juga Mas Pedu, Mas Bambang, heeh nah, iki bogel mania saka Cibitung, Amira Wijayanti, ha. Nah, mersani danten. Iki kanca-kanca aja anu melu prihatin. Ini hak spesial untuk keluarga besar Jombang. Yuk, Jombang digoyang bersama dengan Widya Laras. Lagunya Jambu Alas. Ini juga Jombang Mojokerto. Tan ngebrak, braan nggih. Yuk Mas Hengki diaturke lagune Jambu Alas. Iya melu prihatin kanca-kanca Widya Laras. Nggih, pilih menika kadang-kadang ingkang mentas wonten ing tlatah Pandeglang. Heeh iki Mas Gino. Pripun Mas? Nggih nembe nandang napa niku panggunge kabur. Morak-marik muga-muga ya ndang. Nggih, mengke wonten Wahyu Kidung kala sebo. Oke, Jambu Alas. Yuk, siap goyang Jombang Mojokerto, goyang bareng bersama dengan Widya Laras. Ya, spesial buat ibu-ibu cantik. Dan juga tentunya siap untuk. Oke, mboten sakit, Pak. Yo, Jambu Alas. Ada yang mau nyanyi ibu-ibu ada dari Jombang mau Mojokerto? Yang mau wakili? Oh, mriki mawon, jekan mawon. Oke. Nggih, siap joget aja, Mas. Wah, keluarga besar Pak Tri iki luar biasa kok piyayine supel-supel. Tur gayengke nggih, Pak. Wah, jan. Pokoke gene Pak Tri dikedah dipun gayengake. Oke, kagem adik kulanang ki kece yang di Kota Sragen juga mantul live streamingnya bersama dengan Widya Laras. Dan juga nanti Jambu Alas juga spesial untuk Mas Pedu Tan Kantun kagem. Anak-anak Molding CS ada Ak Wahyu, ada Mang Toha, wah ada Ak Narko, wah senior IRBI Club Rayon Pak Batra Indonesia. Yuk Jambu Alas bersama dengan Widya Laras. Jambu Alas. Aja kondelan. Jombang Mojokerto digoyang lagi. Aja. Ayo kondelan. Ayo. Ayo kondelan. Aja Mas. Kondelan apa? Jambu. Sayangnya wes tuwe bojone.
Dong kalau sebo bersama dengan duo ganas. Oke. Wahyu Kidung kalau sebo pengantinnya disuruh turun joget. Boleh, boleh, nanti boleh. Dangdut boleh. Oke, ini Wahyu Kidung kalau sebo dulu. Pokoknya tenang. Pokoknya Jawa Timur bergoyang bersama dengan Widyo Laras. Madiun, Ngawi, Magetan, Jombang, Mojokerto, Surabaya. Oh. Yo. Wahyu Kidung Kolosebo bersama dengan Duo Ganas. Dan juga tentunya nanti AA Pedu, Mandore RBI, salam buat anak-anak Molding. Iya, buat keluargaku Pano dan teman-teman di sana. Semoga enggak ada apa-apa ya. Banyurip sambung ngacang. Kono ki lagi kena musibah kok. Oh, sing kono. Ya Allah. Melu prihatin ya. Awake dhewe. Ya moga-moga kabeh selamat. Printing kabeh. Alhamdulillah semuanya selamat. Ya. Nggih, Bapak. Lagune niki napa? Kidung kala sepo. Oh, sereng-sereng wit yo ngaraso. Cemper sernya dhewe iso. Masyaallah.
Jombang Mojokerto, keluarga besar Jombang Mojokerto.
Oke, matur thank you untuk keluarga besar Gorang Kering aja lungguh sik Cahayu, iki pamundutan pirang-pirang. Oke. Okay. Kowe kok ya iki ya tetep masih duo ganas. Nggih. Okay. Heeh. Permintaan lagu Lali Janjine. Spesial untuk Pak Bambang. Dari penggemare Widolaras Pak Bambang nggih, Pak nggih. Pak Bambang baik koplo. Nah, kuwi ngersake Lali Janjine. Lali Janjine. Juragane pondok gede. Penggemar Widolaras. Waduh, mantap. Tenan kok. Bunda Wiwin iki Lali Janjine. Bu Amira Wijayanti. Yo iki sing saka Cibitung. Pak Mampang Ronggeng Gunung. Ronggeng Gunung. Mbak Atun Mas Hendi Pak Rondo Desa. Salam juga Pak Jumadi Cipinang. Bendang. Nonton Pak Jumadi Cipinang, Pak E sedoyo nonton. Nggih, pokoke sedoyo menika. Wong modele yo ngene kok. Iki banyak akeh lho modele yo ngene. Ati tenang lho. Monggo Cok Lali janjine. Bersama dengan duo ganas. Lambiku kegedean iki, Pak Wit, piye iki, Pak? Bersama dengan duo saderengipun lepanjen pamunten dumateng para lenggah bapak ibu ingkang satu kinurmatan keluarga besar Jawa Timur nggih niki kahananipun Jawa, tentunya kami akan mengamankan alat-alat kami dulu, kira-kira aman kita lanjut nggih. Sorry, Pak. Lah, gue nunggu patah lah ya.